rada getar-getir. Jangan-jangan niki diwastani kula jam sedoso kirang 20 menit gasik niki dari wonten sing tindak jebul alhamdulillah mpun mulai kathah niki sinoso ngaten sing teng tengah duduk praktis bokonge nglemprak sikile atis sisami jumeneng ngadeg nggih mboten keduman panggenan malah mboten keduman snack jajan ikhlas nggih. Nah niki kinten-kinten nek semangat ngeten niki pengaosane berarti nggih mboten usah mawi dangu-dangu. Halo? Sing dangu? Sekedap, niki jenengan protes melu bayari nopo mboten? Oh, darah urun? Melu urunan? Ya Allah, terus niki judulnya kula kiai urunan. Ya moga-moga sing barokallahumma. Ya sampun milih niki ngaose badhe sing sekedap napa sing dangu? Sing sedelo napa sing suwi? Sebentar apa lama? Ukurane lama tenggene buntu niku pinten jam? Halep? Sekedap tumen bayar yo sing manusiawi. Dalem minggah niki jam sedoso langkung sedoso menit. Berarti mangke mandak jam pinten? Hah? Jam kali? Jam kali sore? Ya Allah. Minggah jam sedoso langkung sedoso menit mandape jam kali. Berarti ngajine patang jam. Sholat asareh, sholat duhureh setengah telu. Oh, modele wong gunung ngedes niku. Duhur ke asaran, asar ke maghriben. Sik tak golek pembelaan mulo. Nan sewu Rama Yai Mbak Yai, wonten ing tlatah Bakal, napa wonten mubaligh-mubaligh ceramah sampai sekawan jam wonten ya. Aja dadi tukang kompor sampean. Mbak Kiai nambah senyum mawon jujur. Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah kan ngagem cincin sakeyong-keyong menikot. Nang saya Pak Lurah dalam nyon biterang Pak Lurah. Wonten ing Bakal, napa wonten Kiai ceramah sampai sekawan jam wonten? Subhanallah, senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Niki senyuman belani wargane sale. Dijawab onten ketoro ngapusi mumpuni. Dijawab boten kuatos ngesuk gak dipilih meneh. Ya sampun kota tanglet kali jenengan tumugi wingking mriku. Assalamualaikum. Yang di pojokan halo. Iya masih sadar? Alhamdulillah keduman senek napa boten? Ora keduman. Oh keduman, muka-muka rezekine sing barokah. Amin. Tenggene Bakal mriki wonten Kiai ceramah sampai sekawan jam wonten. Wonten. Kiai sinten? Sinten? Mumpuni. Nyong. Mumpuni. Ceramah sekawan jam. Ing ngundang apa ngontrak sampean? Yang mudah-mudahan sampai pun nonton acara, mboten nonton alangan satunggal pun menopo tansah beto manfaat, beto maslahah, beto barokallahumma. Amin. Cinta kali Kanjeng Nabi mboten namung tenggene sasi Rabiul Awal. Sik iklan mali sekedap Masya Allah. Sak warna-warnane ana tisu wedange rong gelas. Botole sekawan iki kok kene ceramah apa kene dodol banyu. Alhamdulillah. Oh malah kula kinto kan nggih wudu niki matur nuwun. Mudah-mudahan niki sekawan botol dua gelas adalah tanda makmure Bakal, makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Amin. Cinta kali Kanjeng Nabi mboten namung teng sasi Rabiul Awal kemawon. Mergo ternyata Kanjeng Nabi cinta kali umat nggih enggak pandang entah pejabat entah rakyat. Entah wong sugih, entah wong larat. Sampai-sampai Kanjeng Nabi adalah pilarnya anti rasis. Kanjeng Nabi gak pernah banding-banding ke umate undi sing warnane ireng, undi sing kulite putih. Mula niku sampai tanggene kitab Jamu'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8 Kanjeng Nabi ngendikaaken ittakhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng. Bapak yang batin, nembe aku tadi wong ireng bangga, ngoten.
sebab jebule wong ireng niku akeh keunggulane, Pak. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecek. Dan yang ketiga wong ireng dhe keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Lebar udanan ya tetep ireng. Ning panci ternyata Kanjeng Nabi adalah pilarnya anti rasis. Mboten namung kulit ireng kemawon sing dibelani. Sampai ternyata Kanjeng Nabi ngendikaaken dijelasaken tengene kitab I'anatut Thalibin juz 2 halaman 355 bahwa Kanjeng Nabi ngendikaaken afdalul mukasabi azuraatu, sakutama-utamane pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Petani. Mbok ya aku karo direwangi, Bu. Belek ngaji nganti jam 2 sore tenanan. Kenapa kok Kanjeng Nabi belani petani? Padahal Kanjeng Nabi adalah pedagang. Kanjeng Nabi adalah saudagar. Rikala alit Kanjeng Nabi dados pangen pangon mendo, derek mbah. Ketika remaja dados saudagar derek pamanipun. Tapi ternyata Kanjeng Nabi dados pedagang diniatkan dalam rangka mendistribusikan hasil dari pertanian. Maka ternyata Kanjeng Nabi antuk kembelani kali umat ingkang lemah afdolul mukasabi, sakutama-utamane penggawean azuraatu adalah menjadi seorang petani. Yang kedua pedagang, yang ketiga seorang ahli profesi utawi kuli utawi tukang, dan yang keempat justru pekerjaan sing paling akhir mentok nomor sekawan adalah seorang pejabat negara, pelayan pemerintah, abdi negara justru nomor papat. Petani nomor siji, presiden nomor papat, petani nomor siji, gubernur nomor papat, petani nomor siji, bupati nomor papat, petani nomor siji, DPR nomor papat, petani nomor siji, lurah nomor ngapunten nggih anuk lur. Saya menyampaikan hak lho teng mriki. Mboten belani, mboten ngiloni, ngapunten ya lur. Lurah nomor, lurah nomor, petani nomor, mantep apa mantep, keren apa keren. Tapi sekeren-kerennya menjadi seorang petani, nyatanya anak-anak kita generasi penerus bangsa gak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani. Kenapa dan mengapa petani kok adalah pekerjaan yang kurang diminati? Dan kenapa anak-anak kita tidak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani? Pertama, dados petani niku rekoso. Tapi karena memang anak kita lahir di zaman IT, lahir di zaman kecanggihan teknologi, yang gak mau pakai otot, maunya pakai otak. Duduknya di kursi, gak usah mali metu keringete, ningkata hasile, gak masalah. Duren-duren, roti-roti, bien-bien, saiki ya saiki. Memang keadaan di zaman pun canggih, Pak. Cuma memang petani kurang diminati, dan terus petani ini kurang kosong. Harus punya skill mengolah tanah, ngurmat tanduran tidak mudah. Golek pupuk terkadang susah. Bareng panen malah kadang-kadang didol payune. Mula kengen apa dibelani karo Kanjeng? Dibelani karo Kanjeng Nabi. Tesi tengene I'anatut Thalibin, Kanjeng Nabi belani petani karena pertama sak nandur nandure petani ndadekke sedekah. Sedekah nandur pari digrumut wereng, berarti petani sedekah karo wereng. Mriki penyakit kentang napa, Pak? Kentang.
sponsor om King Cook. Oh benten. Jontrot. Jontrot. Angkuk jontrot. Binti orang-orang. Nek tenggen kula ya orang-orang, Pak. Tapi kula nembe ngertos niki wonten engkuk wonten jontrot. Niki penambahan kosakata niki. Kula nggih dados paham sing akhire mangke dugi griya mesti nek kula ditaneti teng bapake. Mung ngaji karo piyayi mbonten to apa? Engkuk, Pak. Bentuknya nggak orang-orang nih kungku. Oh benten. Engkuk niku. Kados ular ngaten. Tapi nek jontrot niku orang-orang. Niku namung dahar kentang napa dahar sing lintune? Dahar kentang. Nek pengangkete kobis napa ular? Oh. Yo kan. Kula niki dados ngertos lan niki taneman napa niki? Kentang. Oh. Kentang. Geng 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 geng. Oh niku cabe. Oh. Nek cabe nek kok bucil, Pak. Niki nembe dalam sejarah nih. Ngaji kok langsung panen nih. Mboten menapa. Sesuai kali ngendikane Allah, in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae ya mesti bakal panen sing sae. Lah niki kula mboten nandur kok ngunduh. Nyolong niki kula. Niki kagungane sinten niki, Pak? Kaji? Kaji syukur. Ya ora apa-apa, sinasa setunggal tapi kan jane metik ora ijin mangene iki. Aku kok dipanani barang syubhat yo gak wegah kok. Wong kiai kok mangan barang syubhat. Cangkeme lek ngomong ora mandi. Dados boten pareng niki mangan barang syubhat. Oh, niki lombok jenis napa niki? Bandung. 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 Oh. Lombok Bandung. Lombok Bandung. Sanes bandot sanes. Bandung. Ya alhamdulillah. Sak nandur-nandure masyaallah. Petani niku dibelani kali Kanjeng Nabi karena sak nandur-nandure ndadekke sedekah, sak nandur-nandure niku ndadekke marai iman takwa niku. Mestine petani lebar nandur Lombok Bandung, mestine kan terus mikir, iya ya Allah. Aku sing nandur, aku sing lemeni. Lah aku sing nandur kok iki Lombok warnane wingi ijo saiki malik abang. Ki sing ngecet sapa ya Allah? Ya Allah. Nek dudu panjenengan ya Allah, ya ora mungkin ana Lombok wingi ijo saiki malik abang. Berarti panci leres ya Allah, jenengan kagungan sifat ul huwallahu Allahu As-Samad artine enggak usah mawi dijaluki Gusti Allah pun maringi. Mula sak nandur-nandure petani niku nambahi iman takwa, sebab nandure yo mikir, antuke panen yo ngangge ilmu. Mula ana pangandikan at-tafakkaru sa'atan khairum min alfiraqatin, wong gelem mumet mikir sesaat lebih becik ketimbang salat sunah 1000 rakaat. Iya ya. Iki Lombok ana cilik ana sing gedhe. Ya padha karo makhluke Gusti Allah. Gedene sakmene kok ana kewan cilik jenenge tengu. Pirsa tengu jenengan. Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Cilacap ngerti tengu. Dugi Wonosobo ya pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune manak. Nek tengune manak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok mungkin ana tengu gelem selingkuh. Loh, tengu kan kewan cilik, Bu. Uripe neng kelek. Loh, urip nang kelek kok ambekan. Nek urip berarti kan ambekan. Nek ambekan berarti kan mangan. Nek mangan berarti kan dhewe rejeki, Pak.
sampai tengu kewan uripe neng kelek lho ya kok diparingi rezeki. Berarti panci Gusti Allah kagungan sifat kul huwallahu Allahu. Ora mawi dijaluki Gusti Allah pun maringi. Lho kok kita menungso sing bentuke luwih sempurna ketimbang temu ya kok malah ora gelem salat. Kok ya ora gelem zikir. Kok ya ora gelem maca selawat. Kok ya ora gelem maca Quran. Dadi kan malah karo-karo tengu. Nggih to, Bu? Sak nandur nandure petani ndadekke nambahi iman takwa, sak nandur nandure petani ndadekke sedekah. Sedekah. Nandur kentang dipanganku. Berarti petani sedekah kok karo? Nandur kobis dipangan uler, berarti petani sedekah karo? Nandur karika dipangan codot, berarti petani sedekah karo? Nanti petani codot berarti sedekah. Mantep apa mantep? Mula Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, titel jabatan tertinggi di dunia ini adalah mangan. Ma? Ma? Mbok ya aku ki direwangi, Bu. Sing semangat jere ngajine sampai jam 2 sore. Wong Indonesia punya semboyan nek durung mangan sega namanya durung ma. Madyang. Nek madang wis mesti mangan sego, tapi nek mangan durung mesti mangan sego. Wong Indonesia punya sembahyan nek durung mangan sego jenenge durung madang. Nah, Presiden Indonesia Pak Jokowi yo dahare nasi. Nasi niku saka beras, beras niku saka pari, sinandur pari sinten? Petani. Berarti Pak Presiden pun disodakui karo petani. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Mula tenggene negara-negara maju antara sayur dan daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Teng Australia Pak, sayur dan daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Tenggene negara Jepang antara sayur dan daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Kulo dipun timbalin derek soan pengajian teng negara Taiwan. Ora usah takon ceramah nganggo basa apa. Sie-sie. Ni hao ma. Ma hao ni. Wo ai ni. Wo ai nemen. Kalau dipun timbali dari soal ngaji teng Taiwan, saya disuguhkan tenggene restoran halal, tetap antara sayur dan daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Tapi kenapa teng Indonesia belum bisa seperti itu? Maaf, teng Indonesia lucu. Nggak mulai pupuk teng Indonesia diekspor teng luar negeri, tapi berasnya impor saka luar negeri. Kalau kayak nopo, petani nggak diminati tenggene anak-anak muda zaman sekarang. Kadang pemerintah niku kurang sosialisasi. Jarene niate sae kepingin mulyake petani, tuku pupuk ya kudu nganggo kartu tani. Sakjane niate sae pemerintah damel kartu tani, mboten percaya talet kali Pak Kepala Desa yang wajahnya mulai pucet. Tenang Lur, nang saya ulur. Saya bukan tipikal seorang mubaligh yang suka menelanjangi orang. Justru kula niku junjung panjenengan Bapak Lurah. Pak Kepala Desa niku yo hanya menjalankan titah saking atasan. Nek Kepala Desa malah justru Pak, ya Allah, harus siap dengan kondisi dan keadaan masyarakatnya. Kepala Desa niku kudu siap. Siap diodeki alane. Saestu dados Kepala Desa niku betul-betul mengorbankan waktu istirahatnya. Jam 3 subuh wis kudu siap diketok pintu ana masyarakat kok njaluk bantuan, yo wis kudu siap bantu. Mula alhamdulillah niki Pak Kepala Desa Pak Haji menika badane kuru. Ambek pinten periode Pak Lurah? Kali. Kaya kayane durung balik modal iki. Dados Kepala Desa niku kudu siap. Onten napa-napa mesti sing disalono mesti lurah endi sik. Ana dalan bosok sing disalono lurahe. Ana omah reot sing disalono lurahe. Ana bocah putus sekolah sing disalono lurahe. Ana kelahiran stunting sing disalono lurahe. Ana ibu hamil sing disalono. Mah.
aja surak-surak sampean. Maksudnya sing tanggung jawab Pak Kepala Desa, mergo kesehatan ibu hamil pun saniki dados tanggung jawab dari pemerintah desanya. Sing sabar nggih Pak Lurah. Mugi-mugi Pak Kepala Desa atas berkah sami caket kalian para masyayikh pikantuk rahmat ridho dados kepala desa ingkang adil, kepala desa ingkang jujur, kepala desa ingkang amanah, dijauhkan dari sifat yang zalim lan iso mbeta manfaat kangge masyarakat. Allahumma amin. Niku Pak Lurah tak dongake. Shalawat ala Nabi Muhammad. Cuma kurang sosialisasi, arep jalan ke traktor, arep jalan ke sprinkler, nggak berarti sprinkler lah. Mungkin tak? Sprinkler? Ngeten-ngeten bung, koyok kayanin biyen kulo pas lagi corona kan ngaji teng bakal, leres di Pak Lurah. Wekdal acara pernikahan apa nggih? Acara hajatan kados sewu niku hajat pribadi niku. Panci pas wayah corona, Pak. Sing rawuh niku dibatasi lan mboten pareng ndamel undangan ingkang kathah. Lah kula niku jujur pas lagi pandemi corona niku, Pak. Kan 4 wulan lockdown, ya Allah. Ora ono pemasukan blas aku, Pak. Saestu kula niki gak pernah ngapusi. Tapi yang jenenge menungsa dipun paringi iman karo Gusti Allah ya kok masa ora mikir. Lho aku ya terus mikir, Pak. Piye carane ya ben aku ki lek dadi menungsa ora pengangguran. Wong anu pas musim lockdown, Bu. Sing akhire kula terus nandur lombok, nandur terong. Sampai bapak kula tumbas wit kelengkeng, tumbas wit jeruk, sampai tumbas wit apa meneh wingi. Nggih, terus wit duren, Pak. Lah akhire pas kula wis nanduri lombok, ya Allah jebulit bener-bener dados petani ki rekoso, Bu. Aku mangke niki salaman karo ibu-ibu mriki, mak kerasa kowe salaman karo parut, Pak. Untung alhamdulillah kule nggone dadi petani mung 4 wulan kalau semanten pas lockdown. Nek ora kan yo nun sewune yo kasar enggak apa-apa, tapi kan aku durung payu rapi, Bu. Kutu tak jago disik nggo bojoku. Mamane kasar-kasar sesu. Dan kula nandur lombokan, nanduri terongan, niku kula ngangsu. Bisa ngangsu mboten? Munduti banyu saka Blumbang, Pak, saka Empang. Sing akhire dinten-dinten saben sonten niku kula mesti mbetoni banyu kula mundut saking Blumbang. Kata sing mboten percaya. Tapi alhamdulillah saya abadikan momen saya 4 bulan dados petani, Pak. Sing akhirnya pas masa lockdown selesai, tesi ono tandurane lombok dereng sami. Wah, lah kula ngaji teng ngene bakal niku kalau semanten. Sumerep ono banyu mancut-mancut apik tenan, Pak. Mak trek, trek, trek. Kula kesirian, Pak. Lho yo kok ning daerah njen kula kok mboten nonton banyu mancut-mancut dhewe ngaten kan. Akhire kula tanglet anu nika anu diwastani alat napa? Oh niku sing jenenge kepingkel. Pertama kula mireng-mirenge kula kepingkel, bojone sprinkel. Lah wong kula namung tanglet sepindah, oh tu anu niku wonten alate piyambak ndamel napa tumbas? Tumbas teng gene toko-toko niku kata Mbak Mumpuni ngaten niku. Saipul hajate. Lah kula wangsul tekan gene kok tugu ana sapa dieng? Kula tumbas mampir teng mriko, Pak. Pak, kula tumbas kepingkel ngaten niku. Malah bakule guyu kepingkel-pingkel. Tumbas pingkel kepingkel ki napa? Niku lho sing banyu sak crek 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 ngaten niku. Oh, kuwi sprinkel, Mbak. Akhirnya kula tumbas wonten sekitar 7 sprinkel niku, Bu. Wong anu lombokane kula rada kata niku, kula tumbas 7. Lah mereka ning matur, "Mboten kali selangi ya, kula manut." Oh, ngangge selang, yo iya. Kula manut tumbas selange sampai kula tumbas sekitar selangkung meter niku, Pak.
tumbas selangkung meter. Lah akhirnya aku seneng banget pak tekan ngoman niku balik soko meriki langsung arep tak cek niku pak. Lah wis tak sokitan gini toren niku tak lebetakan teng gini apa ya jenenge? Kran gitu teng kran wis tak enteni ora kok ora cek. Apa aku dihapusi karo wong bakal batinku kan? Jebule ki ana mesine. Jebule ki wonten mesine lah aku malah diseneni karo kakange kula. Yo awakmu bae weruh langsung kepingin. Mbok yo ki ditakoni ki ana alate mesine apa ora ngono kuwi. Lah akhire kula batin wis toko selang 20 meter. Sprinkle pitu. Kaya ora iso muter kaya wong bakal. Sebenarnya aku lajeng kepingin belajar kalau Inul Daratista ben iso muter ngaten iki. Akhire sak mriki teh sing nganggur ya mengko bali tak tuku mesine kula, Pak. Akhire kula mikir meleh, nggih. Jebule dados petani niku masyaallah, modale iki kadhe luar biasa. Lah pemerintah kurang sosialisasi, niate sae ndamel kartu tani arep tuku solar dalake traktor. Kudu nganggo aplikasi. Tuku solar bensin tenggene pom bensin kudu nganggo barcode. Kadang pemerintah lupa petani niku rata-rata wong tuwa men ketambahan kluthuk. Wis tuwa ketambahan kluthuk. Lah kurang sosialisasi jenenge wong tuwa kira ngerti aplikasi barcode ki panganan apa. Sajane niate apik pemerintah, cuma gini kuwi kurangnya sosialisasi sehingga justru malah petani pekerjaan yang paling utama menurut Kanjeng Nabi malah gak diminati oleh anak-anak muda kita zaman sekarang ini. Mulai kenapa kok kita peringatan Maulidur Rasul lho Kanjeng Nabi niku dados pemimpin umat manusia sak ngalam jagat raya ngagem modal modale 1 juta setia jujur dan nyata 1 juta beto ngalon lurah bakal lurah meneh. Maaf ya lur, nanti amplopnya saya bagi dua lur. Pak lur amplopnya kalau isi nih. Namun teng ya Pak lur ya Allah, aku jadi enggak. Nah, sumerep ono Pak lur sarungan, ngagem koko ngagem jas. Menang kene iki rada salah alamat ki lur apa penganten sunat. Namun teng Pak lur. Saat ini aku udah tinggalnya mas aja bahas Pak Lurah masakin pun pucet tenang. Anu, Bu Lurah kamu nak kembetan Pak Lurah? Oh, itu mingking aman-aman pawangnya so ada-ada soalnya. Selalu ala Nabi Muhammad. Mula kain apa anak-anak kita pun harus diajari dipun bekali nyamannya pekerjaan nyambut gawe. Sebab tiang sepulek datus petani sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme kegeratus keringat banting tulang setengah mati ternyata kangge ngopeni anak gedek no anak nyenang ke putra leres toh pak tapi jebule wong tua nggih malah paham wong tua siji iso ngrumat anak wolu tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji leres betul. Kula tanggene Sarah Sulamu Taufik dijelaskan kalau orang tuanya wafat meninggal dunia kok masih meninggalkan hutang baik hutang janji atau hutang duit. Yang kedua masih meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji maka warisane durung bisa dibagi. Lembut tapi pedas. Duki ngandap mereka ya Allah. Jebulan no menungso teng mriku. Sing sami kepanasan dreweran keringate sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi mule blobor kabeh dosane. Amin. Niki mboten apa Pak, anu panas-panasan. Mboten menapa? Sami mboten keduman panggenan teng kursi lungguh teng mriku ikhlas. Mboten keduman seneng ge ikhlas. Tuku aji diwadahi kelas. Mangkat ngaji atine ikhlas.
karo tuku pulas berkah ngaji awake lemu anake rolas selusin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adnaman bi'ilmi lahi salatan ta'imatan bidawabi mulki lahi. Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki grup kositanya semangat dari mana ini? Semangat. Oh, saking Watu Malang. Oh, kemarin kok ngaji teng mriko? Watu Malang. Nggih sing caket Banjarnegara niko. Oh, niki kula sawer dulu biar tambah semangat monggo. Sami-sami. Giliran apa saweran nggon natani banter. Lek ngendikan nggih cinta ora sa repot-repot tapi ditampani. Kenapa kok niki grup kosida kula sawer mestine ya Watu Malang mriki modale kathah. Apa malih vokalise datak dandan. Sampai-sampai idepe mon separo regane 2500, Pak. Moga-moga tambah selawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Dusun buntu desa bakal desone berkah. Kok ora aning? Amin. Terlambat. Ben kota solo kalir, solo kalir. Solo karir nih. Ulang-ulang. Dusun buntu desa bakal desane berkah. Amin. Panitia podo soleh ahli ibadah. Mangan pepaya nginum jamu dicampur cengkeh. Panitia podo lemu gelange. Gelange akeh kalunge dawa tekan udel. Niku nek jenengan mriksani ya sing khusnudzon pikirane sing indah. Oh, gelange akeh nu celengan. Celengan. Memper gelange akeh wong anake telu si cilik-cilik. Barepe kuliah karo mondok. Nomor lorone MTS karo nomor santren. Nomor telune malah nembe wingi disunati ya memper gelange akeh mbok sewektu-wektu butuh dadak iso didol dhisik. Oh, gelange akeh nu celengan. Cel? Salu ala Nabi Muhammad. Ning sak akeh-akeh celengane wong tuwa tanggene sarah sulamu taufik dijelas
menjelaskan kalau orang tuanya wafat meninggal dunia. Seto kok masih ninggal utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, ninggalakan wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, kok ahli warisnya memaksa supaya warisan endang-endang dibagi, maka ahli warisnya sama halnya mangan duit riba. Saya menyampaikan ini, Pak, karena anak-anak kita zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti nek wong tuane sedo mati ya warisane dibagi. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung sampai taunan ra gelem takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan ketemu karo sedulur kandung ning dalan plengos-plengosan. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Makat wonge? Sing kaya apa bentuknya? Mula mata ni aturan ni tenggine Sarah Sulamu Taufik ni gua. Nek ono tiang sepuh sedo wafat. Ternyata memang wonge sugih. Almarhumah punya utang ataupun belum berangkat haji, maka ahli warisnya nih bu, ketika mau warisannya dibagi, ambil dana dari duit warisan untuk membadalkan haji orang tuanya terlebih dahulu, nembe warisane bisa dibagi. Soalnya walaupun menerima bagian warisan banyak, tapi masalah sangkut paut almarhum orang tuanya belum diberesi terlebih dahulu, maka walaupun warisannya bisa buat 7 turunan, turunan pertama nambah meteng, bayi ini turun lahir pun warisan entek. Soalnya apa? Karena almarhumah orang tuanya sangkut pautnya belum dilunasi, diberesi terlebih dahulu. Maka tenggene kotrul hois, kotrul artinya tetes-tetes, hois ini artinya pitulungan. Ono kitab namanya kotrul hois, tetes sing pitulungan, dijelaskan ciri-ciri ahli waris sing waras. Ulang-ulang. Ciri-ciri ahli waris sing waras. Sinten niku ahli waris yang waras? Pertama, mau melanjutkan tali silaturahimnya orang tua. Bersyukur ing Wonosobo niku kotanya kota santri. Tepuk tangan dulu dong. Sehingga wonten ing kene Wonosobo niku masya Allah ada belare kali tiang sepuh niku terjaga. Mapunten Bapak Ibu, mboten namung ting kutha kok. Tang desa-desa sakniki termasuk daerah ngenan kula, Pak. Menawi biyen Idul Fitri niku kan silaturahim salam bekti teng nggen kula niku sampai 7 hari niku tesih dos silaturahim mubeng kampung. Tesih lanjut terus dari rumah satu ke rumah yang lain. Nah sakniki Bapak Ibu, hanya gara-gara ilmu dari dunia barat, bahasa niki introvert. Napa niku introvert? Jare nek kembul karo wong liya niku dheke enggak rasa nyaman. Bukan berarti dheweke enggak kerso kembul. Cuma nek kembul niku jarene dheke ora kerso nyaman. Sehingga akhirnya banyak anak zaman sekarang lebih memilih untuk diam diri di kamar dan boten kerso ketemu karo sedulur. Sing akhire sakniki oboreng pun sirep. Tiang sepuh sedo akhire karo sedulur ora padha kenal. Anak ising tua karo anak ising memang kepapasan dalam orang podo kenali. Soalnya nampung gini kau, memang pun ciri-ciri akhir zaman adanya seorang pemuda yang menghabiskan umurnya di dalam kamar hanya sibuk dengan dunianya sendiri. Niki termasuk ciri-ciri akhir zaman. Padahal ciri-ciri anak soleh-solehah mau melanjutkan tali silaturahimnya orang tua. Sebab rezeki ingkang paling sae, usaha ingkang paling sae adalah usaha melanjutke usahane tiang sepuh. Ini bukan berarti kudu kepala desa putane dados kepala desa ya ora mesti. Kan bisa bapak kepala desa putane dadi bupati. Ngaten niku Pak Lurah. Nggih, tak dongake niku Pak Lurah. Amin. Ana wit cilik wae gedhe, ana wit gedhe wae cilik. Wit gedhe wae cilik contone wit ringin. Wit ringin wite gede lho, deleng batangnya mon, masya Allah, deleng akarnya mon luar biasa. Secara logika, wit ringin niku ya kudune wae sak kelompok-kelompok. Tapi malah ternyata Allah meridhoi, wit ringin wite gede tapi wae namung sak util.
kutile sapa? Mumpuni Caca Joko ngece tenan karo mumpuni aku difitnah jare kutilen. Ayo ini moblong-moblong ngene iku jare kutilen. Ngece. Ya modele Caca nang nek weru prawan apa mari prawan tuwa model kula ngene. Sakrone rada dhuwur nih. Ya aku wis ora tersinggungan kok nek diomong prawan tuwa mergo sadar diri. Enggak masalah diarani prawan tuwa sing penting sugih. Guyonan-guyonan iki Yai, guyonan Yai. Karena kula 28 tahun belum nikah niku bukannya enggak laku ya, sorry hello. Sing antri niku ya pirang-pirang. Cuma yang namanya nikah niku kan nikah niku gampang, nikah ki kecil. Sing susah niku kan ngrumah. Banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Ning orang mesti ya kudu umur. Masalah umur niku kan menyesuaikan mergo dewasa niku patokane dudu umur. Bisane kula 28 tahun durung nikah karena memang belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Puas, puas. Kutile mumpuni. Ana sing ngendikan kula wingi teng kula, paringi pirsa ngomongi. Mula mumpuni ben ora dadi prawan tuwa, ora sah kakean milih muteng, Pak. Lu nikah ya kurang milih. Jangankan saya seorang public figure, putri Anda, anak gadis jenengan, menawi nikah ya kudu milih. Nek cawe do nikah ora milih ya uliye grandongan nyangan-nyangan. Laras nggih Kyai, ngge wong lanang ya kudu dipilih. Saling apa sampai seorang istri maaf haid datang bulan kok wong wedok ra diwarai ngaji karo sing kakung berarti suaminya yang bertanggung jawab sampai akhirat. Kok orang diwarai bab haid niku sing wedok berarti sing lanang telah utang karo sing wedok dan di akhirat kelak boleh sang istri nagih karo suaminya. Sampai seorang istri habis melahirkan enggak ngerti mandi wiladah suami dan pihak keluarga suami yang bertanggung jawab dunia akhirat. Sampai tengene kitab majmu, kitabnya Mbah Soleh Darat, ngurusi tali pusere bayi adalah tanggung jawab bapaknya, tanggung jawab seorang suami. Nanti ngurusi tali puser, ya kok mosok bojo ra milih. Jangankan Pak Lurah, joko-joko teng mriki jangankan ditawani mumpuni banser Mbah Kakung ditawani mumpuni ya mesti gelem banget. Tenang bulurah, tenang bulurah. Sak ganteng-gantengnya kepala desa bakal. Saya enggak mau jadi yang kedua ya, sorry hello. Yo, mami dadak golek bojone wong temen. Wong sing Joko ya pirang-pirang yo Mas. Salu ala Nabi Muhammad. Ana wit gedhe wae cilik, ana wit cilik wae gedhe. Wit gedhe wae cilik contone wit ringin, wit gedhe tapi wae namung sekutil. Hop hop ora usah takon kutile sapa. Tapi ana wit cilik wae gedhe contone wit semangka. Semangka cara mriki napa? Semangka. Oh semangka, kula kintu semangka. Semangka apa semangka? Semangka. Kok niki dialeke ta sih kados ngenan kula? Ngapak, Bu? Ngapak Banyumasan? Tetep ngapak, Bin? Oh, ngapak perbatasan. Nggih. Dados Banjarnegara kali Wonosobo dados sing akhire jenengan masih nderek Banjarnegara dados ngapak kados ngenan. Nggih. Oh. Bunder. Tapi kecamatannya derek? Batur. Batur. Lakin itu mereka bahasanya isi mingkingnya ngangge O. Nek Cilacap niku kan mingkingnya ngomong pake A. Lalu nek teng Cilacap mereka buatan nonton sing doyan mangan sego. Mangannya sega. Nek Cilacap gawe wedang ya wedang kopi ra nganggo gula. Nganggo ni gula. Nek Cilacap hebat gawe omar ra nganggo botok. Nah, boleh bata, Pak.
Cilacap niku masak orang nganggo lengo. Nganggo lengo. Dadi nek cara Cilacap kentang, cara mriki kentong. Berarti nek cara Cilacap kontal, cara kene untung reme pakem. Hop langsung mandek. Salam ala Nabi Muhammad. Wit semangka wite cilik woy gede. Apa sih amalan semangka? Semangka niku mau hidup di ladang, gelem kudangan, gelem kepanasan. Justru semangka semakin panas cuacanya, semakin manis rasanya. Semangka. Dheweke duwe oyot. Oyote niku gak gelem nemplok karo tanduran liya. Padahal secara logika nek moe gede, kan kudune oyote ya gede. Ya tapi oyote mung sak rambut, Pak. Ora gelem nemplok karo tanduran liyane. Berarti nek dadi menungsa kok kaya semangka, mau usaha, mau berjuang, duwe oyot ya cuma merugikan karo oyot liyane. Duwe oyot ya cuma merugikan karo tanduran sing liyane, berdirilah dengan sendirinya. Dan secara logika, kudune semangka ki sombong. Kenapa harusnya semangka sombong? Iya wong kita cilik wae gede kan kudune pamer. Nggih. Lha nggih lho. Secara logika kudune pamer dia. Pamer karo ngiringin harusnya. Nek pamer semangka kudune dheweke niku lek duwe batang, tumbuhnya itu ke atas. Ben sinane do ngerti bahwa semangka niku wite cilik wae gede, tapi semangka sadar diri. Kalau semangka kok sampai hidupnya sombong, yo ngalamat wite semplak. Ya so semplak mboten? Semplak ki. Sental. Sempil. Potel. Potes. Warna-warna banget bahasa ini. Semplak. Potel. Potes. Oh, plontet, plontet, plontet. Eh beda. Eh kodok nih gonku. Plontet, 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 plontet. Potes. Potel. Potes. Bahasa ini mereka warna orang nongkuk barang. Nah potes. Controt. Semangka kalau hidupnya sombong, dia tumbuhnya ke atas, ya mesti batangi potes. Mula semangka niku wis gelem urip ning ladang, gelem kudanan kepanasan. Dia enggak pernah hidup sombong, andap asor tawaduk rendah hati, enggak pernah dia hidup niku sampai merugikan karo tanduran liya. Mula wite cilik woe gede. Ning untuk menciptakan tumbuh buah yang lebat yang besar, berarti kan kudu gelem prihatin. Mula sebelum orang tua memberikan warisan kepada anak berupa harta, maka Sayyidina Ali Karamallahu Wajhah titip pesan, marilah orang tua mewariskan anaknya terlebih dahulu dengan pendidikan al-hilmu. Saya ulang, al-hilmu. Tulis al-hilmu, al-hilmu. Anu bu, bu ngasih buku mboten? Mboten, betul pulpen mboten? Kebiasaan. Mboten ngasih buku, mboten ngasih pulpen lah. Betul ini apa? HP. Lamon si lamon, kuih HP gue nyoting mumpuni. Pengisinya kepek, gue gak bisa status kok. Mesti gak bisa status pasang update nih, langsung ucap. Lagi ngaji sama mumpuni guys. Ngerti aku. Wong wedok modele ngaten, Pak. Mula nun sewu nggih, wong wedok niku jarang stres. Justru sing sering depresi ki wong lanang. Saestu rata-rata wong sinting kuwi lanang. Lho, pahami kalimatnya. Rata-rata wong sinting kuwi lanang. Dudu rata-rata wong lanang sinting. Adik saya sedang tugas profesi teng keperawatan, nurse teng kene Semarang. Dados profesi niki yo ngabdi mawon mboten bayaran, cuma praktek mergo nembe lulus S1 lagi ditugasaken wingi teng rumah sakit umum, kemudian teng klinik teng gene puskesmas panti jompo, dan terakhir niki sawet ditugaskan teng rumah sakit jiwa. Dan adik saya bilang dari 100 wong gemblung
sing gemblung lanang 80, sing gemblung wedok 20. Dados antara signifikannya wong lanang karo wedok gampang stres depresi ki lanang. Kenapa? Karena wong lanang kuwi enggak seekspresif wong wedok. Wong wedok ki ana masalah apa? Mesti digawe status, Pak. Muslimatan gawe status, arisan gawe status, kondangan gawe status, plesir gawe status, panen kentang gawe status, toko emas gawe status, nganter bocah sekolah gawe status, nembe mules bedi gawe status. Lagi mules nih, guys. Oh, wedok, Pak. Beda karo wong lanang. Mulane ana wong lanang ana masalah, kadang nyetir motor lungo adoh tapi enggak ngerti tujuane teng pundi. Wong arep udut ning pinggir dalan. Perudut. Lepas, lepus. Usaha apa meneh ngene iki ya? Usaha angel, nyambut gawe angel. Oh, masang slot bae we. Na'udzu billahi min. Wong lanang nek ana masalah kuwi diumpet dhewe. Kula wong lanang dianugerahkan oleh Allah 86% mikirnya pakai logika. Wong lanang nek jengkel mesti rata-rata meneng. Beda karo wong wadok. Menawi wong lanang jengkel niku meneng. Kenapa? Karena wong lanang oleh Islam dicepengi dan diamanai memegang otoritas talak. Talak niku dicepeng wong lanang. Sekali jengkel kok cerewet nyepeng talak niku bahaya. Mula Allah menganugerahkan wong lanang 86% mikirnya pakai logika. Mula nek jengkel wong lanang rata-rata meneng. Lah kok ana lanang jengkel kakek ngomong alias cerewet, itu perlu dipertanyakan kelanangannya. Lanang temenanan nopo ora? Nesu jengkel kok cerewet kakek ngomong lambene lemes. Tapi nek wong wedok Allah anugerahkan 86% mikirnya pakai rasa. Jadi wong wedok niku terkenal memang emosionalnya tinggi. Wis ngaku bae bung aku. Nggih. Wong wedok niku emosionalnya tinggi dari 100% badan perempuan, 10%-nya tulang, 10%-nya daging dan 80%-nya adalah amarah yang meluap-luap. Jadi kalau istri lagi marah, suaminya saja bingung membedakan mana istri sendiri dan mana harimau Sumatera. Mbak, nek wong wedok jengkel, Pak. Iki koyo knalpot bocor, Pak. Opo beci sampai-sampekno? Jangankan masalah yang lagi dibahas, kon lagi jengkel anu mahar jaman ben diodek, Pak. Wong wedok ki modele ya Allah. Mula wong wedok orangnya kal talak, talak dicat wong lan. Wong lan. Wong lanang jangankan wong wedok nek talak. Lagi orangnya kalau talak lagi tukaran lagi padu kalah debut berjalan ke cerai. Pegat be, pegat be sekalian ke. Ini kurangnya ke talak kalah debat malah nantang cerai sekalian pegat be sekalian ke. Tantang si lanang kau nyeretakan, Pak. Wong wedok nih lagi jengkel, masya Allah. Ungkuli wong lanang, wong lanang wis lagi jengkel nyepeng piring. Wis syukur alhamdulillah piringnya gak dibanting. Si wedok gak ditabok. Lah si lagi jengkel kok malah si wedok nantang-nantang pateni be pateni sekalian deh. Kudune kan nek si lanang jengkel iki didem-demi ben aja emosi. Cari solusi bersama. Mesti lanang jengkel nyekel piring kok malah busung-busung kedar pateni-pateni sekarang deh. Tapi dudu wong wedok mriki kono Cilacap ngarani angkot apa bu? Lho kula niki santri ngerti bab agama ora ketang sithik. Sesuk sing dadi bojoku nek jengkel mata lulus-lulus ning aku. Bu. Astagfirullah, astagfirullah. Lagi karo praktek bu, bayangke disi kan gak masalah. Kula orang tua harus mewariskan anaknya al-hilmu. Saya ulang, al-hilmu. Ngendikane Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Napa niku al-hilmu? Arif
bijaksana, tahu posisi dan anak tahu penempatan. Anak kita yang kuliah mau sampai sarjana, mau S2 silahkan, mau ilmu Cina, mau belajar ilmu Belanda, monggo kersong namanya ilmu. Tapi jangan sampai dumeh wis kuliah gampang nyalah-nyalahke metode pendidikan orang zaman biyen. Zaman saniki kan disebut parenting. Parenting niku metode pendidikan orang tua terhadap anak dengan sesuai dengan keadaan zaman. Nggih monggo, sing penting jangan menyalahkan pendidikan metode zaman ngen, enggak pas. Karena ternyata pendidikan orang tua kita zaman ngen, walaupun enggak semuanya benar, enggak semuanya salah. Contoh wong tua kita lek didik anak. Nduk, aja jagongi bantal. Nek jagongi bantal mengko poko ngewut. Tunen. Kok iso podo ya Pak? Berarti bokong Cilacap karo bokong Banjarnegara podo bae. Luar biasa loh. Niku satu kalimat bukan tahayul Pak. Itu bukan mitos. Walaupun ketika jagongi bantal niku gak langsung bokongi wudunan. Tapi niku tasawufnya, filosofinya orang zaman niku tinggi. Didik anak niku jebule pake muktadol hal. Saya ulang, muktadol hal, menempatkan sesuatu ya sesuai dengan tempatnya. Bantal niku memang benda. Tapi kan bantal gomanggon istirahatnya kepala. Kepala niku bahasa Indonesia Bu. Basa krama Inggris iki mustaka, basa krama alus biasa niku sirah. Basa buntu mriki napa? Astagfirullahaladzim. Berat-berat ya. Ini membeono di dalam sejarah pengajian mubaligho dindas-dindasno karo jaman ini. Membeono ini yakin mau dilong bakal kok. Ndas. Yang umumnya Jawa Tengah yang ngatain itu Pak. Ngarani bahasa paling kasar lah. Tapi kan ndas yang ndas titik. Ya mau ndasnya menungso. Ndas yang ndas titik. Kepala adalah organ tubuh yang sangat penting. Saking pentingnya ini kepala, organ tubuh yang paling penting ini kepala. Orang yang paling penting di desa disebut kepala des. Kepala des, bukan dengkul desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala sekolah, bukan mudel sekolah. Bahkan kita masih bisa disebut manusia mergo isih ana sirahe. Bukti nyoto, tengah wengi lurah bakal kerawuhan tamu. Ana sing ketok-ketok pintu baru dibuka lawangi. Ternyata tamune Pak Lurah di tengah malam sikile buntung. Astone buntung. Sampai sirah mustakane maaf netranya buta. Ketika Pak Lurah meriksa nih ada tamu yang seperti itu, mesti nih Pak Kepala Desa yo ibad. Akhirnya tamunya dipersilakan masuk ke dalam rumah, diparingi unjukan, diparingi daharan, malah oleh Pak Kepala Desa dipun paringi sodakuan. Kenapa niku tamu disabilitasnya dipun paringi sodakuan? Karena Pak Kepala Desa bakal terkenal Kepala Desa yang dermawan. Bapak-e. Baik, kepala desa bakal loman apa mboten? Loman. Estu. Loman. Jajan mangko tak titeni melu nambah amplop ku apa? Loh, namanya pengakuan kan harus ada pembuktian, Pak. Ya mau ngaku-ngaku tok ya kurang percaya karo lurah sampean. Koyona ya Pak Lurah ya Allah, mesake Pak Lurah tambah pucet dadi ne. Tapi beda cerita. Tengah wengi ketua panitia kerawuhan tamu ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawangi ternyata tamune Pak Ketua Panitia sikile genep loro astone lengkap kalih tapi deletekan gulu sirai longko kaya kaya lawangi ditutup jebrek Pak Ketua Panitia langsung mlebet teng kamar terus ngeloni bantal guling sing bisa ngentut. Pak Ketua Panitia bilang sama istrinya, Ayang Embeb. Sang istri jawab, iya Mas Al. Al, aliran listrik. Enten apa Pak, nutup pintu ke karan layu-layu ala mak. Mak miki sudah buka ke lawan jebret duduk menungso. Wah kok bisa nih, orang-orang sih ya eh. Kita bisa disebut manusia sebab tesi sama kepalanya. Lah bantal itu memang benda, tapi kan gue manggung istirahat kepala. Lah kok ternyata ono bantal dijago
ngeceng boten? Ngeceng namanya enggak mukul takdol hal, Pak. Enggak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Berarti kan orang tua kita zaman mien malah justru pendidikannya saya cuma harap ngucap mukul takdol hal niku susah. Akhirnya namu ngucap ndok ojo jagongi pantal, neng jagongi pantal bokong ewut. Seindah itu didikane wong zaman biyen, Pak. Mula biyen 15 tahun nikah ki wajar. Sebab memang belum ada undang-undang, walaupun secara biologis 15 tahun iku yo awake durung mateng. Tapi nyatane wis ternyata 15 tahun nikah, sak rene anake wis 12, malah dadi wong kabeh lho kok sing dadi cempe. Biyen kuwi umur 8 tahun wis kon padha ngomong adine, dino-dino ting pedangan, arep liwat masak yo repot zaman ngen. Lah saniki kan dimudahkan dengan keadaan zaman. Kabeh-kabeh kuwi serbane tunyuk. Serba nganggo tun. Serba nunyuk zaman saniki. Masak nunyuk, liwat nunyuk, godhok wetan nunyuk, arep adus nunyuk, sekolah nunyuk, kerja nunyuk, sampai golek bojo mawon. Nunyuk HP, Pak, maksudnya pun dimudahkan dengan keadaan zaman. Nyatanya zaman seniki anak-anak kita gak mau belajar prihatin. Inilah kenapa Sayyidina Ali ngendikaken warisan orang tua terhadap anaknya, pertama al-hilmu, yang kedua al-ilmu, pengetahuan, pendidikan dari orang tua terhadap anaknya. Tanggene saras sulamu taufik, ilmu dari orang tua terhadap anaknya dibagi dua. Yang pertama ilmu ubudiyah, tata carane wudu, tata carane sholat. Walaupun engenjang anak kita mesti bakal mondok, bakal ngaji teng TPQ, pokoke metu saka omah anak kita harus ngerti bab sholat dari orang tuanya terlebih dahulu. Minimal anak metu saka omah iso bedakno endi sing batal ke wudu, endi sing batal ke salat. Maca Al-Qur'an diwarahi karo wong tuane terlebih dahulu. Niki namanya ilmu ubudiyah dari orang tua terhadap anaknya. Dan yang kedua, jare sulamu taufik, belum bisa disebut orang tua gugur kewajiban kepada sang anak apabila orang tua belum mengajarkan ilmu asasul kasbiyah fil bait. Saya ulang, ilmu asasul kasbiyah fil bait, ilmu tata cara nyambut gawe pekerjaan di dalam rumah. Bu anake wong sugih, bu anake wong orang duwe, bu anak wedok, bu anak lanang, tetep seorang anak wajib diajari tata cara ngumbahi pir. Mau aku ki direwangi, Bu. Jare ngajeni sampai jam 2 sore. Ulang. Ilmu asasul kasbiyah fil bait. Namanya orang tua wajib mengajarkan anaknya cara ngumbahi pir, nyuci bak, nyumet kom, nyekel sap, ngumbahi cau. Ya wis bener sama ngide tadi jawab cangkir. Jangan hanya gara-gara saya ngucap ngumbai cawet, kula niki njur dicap vulgar. Jangan hanya gara-gara kula ngomong ngumbai cawet, kemudian saya niki dicap kasar. Karena ada yang lebih kasar ketimbang diucap. Napa niku? Bocah pun balig, larem pun SMP, larem pun SMA, tapi celana dalam etesi dikumbah-kumbah noning wong tuane niku lebih kasar ketimbang diucap. Ono cakke ning ngono iki. Ambo tenal alhamdulillah. Yai mriki ta insyaallah ngerti nyambut gawe kabeh. Lho ono bocah kok ora gelem nyuci pakaian daleme dhewe. Niki tenggene kitab Riyadul Badiah adalah satu bumerang bagi orang tua dan anak itu sendiri. Nek sampai celana daleme anak wis baligh kok masih jadi tanggungan orang tuanya. Pramila non sewu maaf. Ono sing ngucap ngene mumpuni aku ki wong sugih mumpuni. Wong aku kawi cilik dhe pembantu kok. Aku kawi cilik malah gak pernah nyuci baju. Sampai aku payu rabi saiki anakku wis 3.5. Anak 3.5 aku sing 3 ning jaba sing 1.5 sing nang jero weteng ngono ki maksudku. Nanti saiki anakku 3.5 gak pernah aku jeneng nyuci baju. Malah aku ngomong karena aku edok. Nduk, isuk sekolah, sore les, bali les, mongko langsung turu istirahat ngaso. Niate arep mulyake anak tapi kebablasan, Bu.
karena buat anak wong sugi, buat anak orang tua, pekerjaan di dalam rumah itu jangan dianggap beban, tapi skill, keahlian yang harus dimiliki oleh setiap anak. Ana meneh sing ngucap, mumpuni, mumpuni, ndok-ndokku, sing ndok yo aku, yo mangi dadak urusan karo ndoke tonggo. Aku ki wong orang duwe mumpuni, aku ki tukang macul. Nek aku tukang macul, anakku aja jadi tukang macul. Nek aku tukang macul, minimal anakku jadi gubernur. Monggo, melarat aja diturun-turunke. Tapi namanya kewajiban mendidik anak buat nyambut gawe adalah kewajiban setiap orang tua terhadap anak-anaknya. Tepuk tangan dulu dong. Wis gede tua gak pake paksa kan keprok barengan. Soalnya maaf-maaf, sinten piantune ora kepingin anak uripe lebih mulia ketimbang wong tuane. Saben wong tuane iku kepingin anak uripe lebih mulia. Contoh, ketika anak nangis mergo mriyang, mesti bae ngucap ya Allah, Nduk. Bocah kok mriyangen bae. Wis ditambah-tambah nang ora bari-bari, mending mamakmu bae sing mriyang. Dia durung ana pampers nganggone popok. Musim hujan popoknya teles nanti swek-swek lo jari bedi lakoni kok. Betul? Betul? Gone di kadang-kadang kok jadi bocah sing sae di solawati lek di kudang. Tak lelo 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 ledo cat menang aja bijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Loh, lagi karo latihan. Walaupun durung payu rabi latihan kan gak ono salah kok. Bocah ning gone kudangan wis merem. Kari dikletak nonton gini mah eneng jendur kasur kurang rong senti mau ya Allah ojo nganti ono barang sing muni pas kurang rong senti malah mah sing gletak no wain karo kepentut. Wacing bet kan koyo HP di screenshot ndur wain ngisor gentut. Wacing mulai maning kaget nangis tembangi malik tak kadang bisa urip mulya dadi manungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekar negara. Wis pantes ya Bu. Kari golek bapak etok nih. Saben wong tuwa kepingin anak e urip luwih mulya. Sampai-sampai bapak itu kan becak. Ibu elek ndonga karo anake, anak raja, anak raja, anak raja, anak raja. Padahal anak itu kan becak. Mak elek ngundang anake kok dadi anak raja. Anak raja, anak raja, anak raja, anak raja. Ya masa tukang becak, tukang becak, tukang becak. Jenenge wong tuwa kepingin anake uripe luwih mulya. Lek dikutang didongaaken ya sing luar biasa, tapi ya apa salah bapake petani anake dicak maring sawah. Apa salah bapake petani anake dicak maring kebon. Minimal anak ben iso ngerti. Bisa beda non diarik diwungkal. Ada zaman sedikit betul bisa wungkal pak. Long di kontuku gendis be untuk kita kan ngomong Lisa. Masa beda non. Kalau anak niku dicak paring sawah, kau ngerti? Oh, aku kuliah dibiayain nang petani. Anak gak ngerti, oh macul ngono kui, oh nandur ngono kui, oh ngelamaini ngono kui. Oh, jebule wong mopok nek tenggeng kula antene sawah, Pak, nek kebon kados niki jarang. Tenggeng kula niku mutlak tandurane pari. Oh, jebule wong galeng ana kuwi, oh wong ngecek
gawe papan sebaran ngono kuwi nyuk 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 srepet kesru nyuk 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 srepet kesru jenengan koyoke nek teng mriki mboten nonton Sabin sawah pari mboten nonton nggih mboten paham nek teng njenengan kula niku ndamel papan sebaran Pak. Papan sebaran niku leleran sih badhe dipun tanemi winih Pak. Dados niku kudu kudu alus. Mula kudu di mangke niki nyuk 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 strepet kesru nyuk. Bener ki ngajine mule kuk deruk kuk deruk kuk deruk. Nyuk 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 kuk deruk. Kula anak-anak kita diajari prihatin. Hari ini anak banyak yang suka membuli temannya sendiri. Itu bukan hanya karena faktor ekonomi dia wong mampu niku mboten. Oh nyatane wong orang duwe kadang-kadang iso jadi pembuli juga bisa. Karena napa ngene kok, Pak? Kurangnya diajari prihatin. Anak diwajibkan oleh orang tuanya ngerti bab nyambut gawe pekerjaan di dalam rumah, bukan eksploitasi anak. Tapi en anak niku ngertos prihatin. Dan sesuk ketika gede tua kok sukses ora gampangnya pelek no karo tiang sanes. Alhamdulillah pun jam sampinten iki nggih. Sedasa. Sedasa. Jam sedasa. Jam sedasa. Jam sedasa lagu Indonesia buntu. Nggih. Memang wis buntu jame sakonten. Berarti dia ibu itu pinter. Pinter ngapusi. Ngapusi tak cilik. Cuma aku cilik dihapusi jam 10 jari ini. Saya aku gak percaya kalau sampai mergok. Pas surahnya jalan itu susah dipercaya. Setengah 11 nih. Alhamdulillah. Anu, niki kadesi pun gambare Mbak Kiai Haji Zainal Al-Hafidz. Berarti niki mau itu hasanah niku dua. Ambeten. Oh, kados niku. Kagem mengimami doa sama nggih. Ah nggih ngapunten Yai mbok pilih kula sami radi kedawon iki ngapunten sanget Yai. Ngendel abot. Aku takon karo Mbak Kiai Zainal. Mosi boten-boten sampean. Memang kula mau matur kali panitia Pak panitia. Kalau niku nek ngaji remen ingkang gasik. Antun aduh kula iki gasik Bu. Lan kula nggih belajar Kyai Banjarnegara ingkang caket kono sapa nggih dieng niki. Jebule niku huruf Y dados Z niku nggih. Zu geze zu. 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 Nek jenengan ki mboten pirsa teng nggih kula niku ana kewan yuyu. Yu masak masak yuyu. Geng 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 geng. Kula akhire dados radi paham ternyata Indonesia niku memang ada 720 bahasa yang berbeda. Kula wingi ngaji teng Bulu. Teng Parakan niku nggih wonten bahasa sing unik. Teng mriku huruf berakhiran ang niku dados ang. Wis mangan kan? Are nang ndi Kang Porong Ong? Mangun Kang. Nek jenengan kan paling ngece bahasa niku kencot paling. Ngapak niku adalah bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Roting pundi-pundi nek ngaji teng daerah wetan niku kula rada minder. Mesti mereka mikirnya kula niku bahasane ngapake luar biasa. Sakjane nek basa krama alus niku ya padha Bu. Sami. Tapi nek basa sedinten-dintene lho ya benten. Nek tenggene kula niku ngapak sangat. Mula nek tenggen kula niku wonten basa sing teng pundi-pundi mboten wonten contoh. Bu, kula wingi ngaji teng Cilacap niku. Kula ngaji teng Cilacap teng daerah kula piyambak. Terus saking dangune mboten ngaji teng desane kula. Kula tanglet lagi bahas bab sedekah. Bahwa ada kewajiban seorang suami memberi sedekah kepada istrinya berbentuk baju. Nek wong lanang sing yasir, yasir niku wong lanang sugih memberikan baju kepada istrinya niku satu tahun minimal dua kali. Nek wong lanang sugih. Lah kula tanglet kali ibu mereka, Bu, niki bapak-bapak mriki do gelem nukokke baju karo ibuke napa mboten? Lah ibu-ibu aja, "Olah, ngaing."
basa ngae. Wadan. Berarti mriki ta sing ngapak mriki. Bener ya Banjarnegara niku ta si karsidenan. Karsidenan Banyumas soale. Mriki wonten ngae. Lah niku Pak Kolawas Batra Kurwo basa ngae. Ku bali teng desa niku Ki Ambek jan kulo yo aku yo batin oh basa ngapak jan. Unik tenan ora ngaing. Sajane ngaing niku artine boro-boro, Pak. Cuma nek ngaing niku saking gak ngandele, saking gak anggap percayane dados ngaing, ora ngandel banget iki jane. Ora percaya banget. Mula sing akhire kula belajar begitu indahnya Indonesia. Lah kok teng Indonesia niki gak saling menghormati lho ya salah paham. Nyatane basa ya benten-benten adat istiadat ya benten. Saya juga harus menyesuaikan ketika kula ngaji. Kula wingi juga ngaji dereng tangu wonten ing ngene ci apa? Dereng tangu kan kejajar ci apa? Tanaras Pakisan. Nggih teng Pakisan mriko. Teng Pakisan niku nggih mendikane ngaten kula dukira ditelambat setengah 11. Kalau kalau belajar saking mereka karena kalau semantan kalau saking griyo nek mau dalu lah memang kalau buatan langsung griyo sehingga akhirnya kalau gasik tuh ki mereka gasik bu tujuan aku lah diundang yo gasik yu kita malah saking mereka panci kalau pindahin roto cakel cuma memang kalau motor teng panitia kalau niku nek ngaos biasanya roto gak paling sekedik sejam setengah ngaten niku bapak ibu lah kalau umumnya ngaos di kadang 2 jam. Ini kalau tergantung kali situasi. Kalau nek minggah pagi jam 12, setengah 12 kalau pun dugi teng lokasi. Jam sore kalau ngaos jam 2, setengah 2 pun dugi teng gene lokasi. Lajeng mawi dalu naik jam 9 berarti setengah 9 sesudah berada di lokasi. Niki pun sekitar 2 hari niki kalau niki mambu lemen niki. Oh, kalau sekidang. Tapi kok kaya rada familiar iki mambu ya? Heeh, kaya mambu gas tapi gas saka rada mirip nih. Ya ora apa-apa. Sing diparingi nikmat niki saged mencicipi mambune gas kawah. Ngaten leres nggih. Berarti kan nikmat pangambung irunge niki dipun paringi nikmat. Saged nyicipi ana mambu gas. Ana mambu duwe, ana mambu tombok, ana lak mambune sinten meneh? Mumpuni ya bener-bener Eca Joko modele ngono kuwi. Wis gak apa-apa niki alhamdulillah sudah jam 11 kurang seperempat. Insyaallah pun cukup niki nggih, Bu nggih. Jarang. Jam 11 kurang seperempat. Jam 12 kurang seperempat iki pun dangu niki, Pak. Kula mau minggah jam 12 langkung 12 menit iki pun jam 12 kurang seperempat. Insyaallah cukup dereng. Undang meneh. Halo. Yo nabung mawi cah iki. Soale jadwale kula jatah rong selangkung kula pun penuh, Pak. Dados jadwal rong selangkung niku pun kathah sanget. Pramila sampai masuk 2026 2027. Dene kula nembe matur kali manajere kula tulung, Pak. Jadwalnya niku diatur jangan sampai kebablasan sampai rongin 6 likur kalau matur ngadang nenek neng apa mumpun ini sekadu masuk kiki loh aku kan kepingin rapi ngosong nanti rongin 6 likur kok diisi Pak dan ternyata 2026-2027 niku separong pun keisi terus jadwal pun kami masuk rongin selangkung kami sudah tutup jadwal Bapak Ibu karena rongin selangkung niku yo karo noto-noto urip lah Pak. Wong. Wis 20 tahun Pak ngeten iki. Tak leres nggih Yai. Soale bunyai niku lambang ngendikan dile. Larek aku larek istri iku gadah batasan. Dados ya ning umure kula sing rada mepet prawan tuwa niki yo. Kudu ikhtiar kan ngaten Bapak Ibu nggih nyon pangestune sing tak golek ya daerah-daerah mriki mawon lah. Bundi-bundi loh, ya orang model sih rambut kena mereng dalam-dalam mau mulai mason gerak mason naik tenggelo nih, kok rambut kena mereng nih, Pak pari kesang mereng, pari ini abang kena mereng nih
Iya iya iya. Ya enggak masalah, enggak masalah. Wis ora merasa merasa isin jenengan. Heeh. Ora sing ono anting-antingan kur separo tok. Enggak masalah Mas Matur manung sangat Gusti Allah niku tesi maring umur kula jenengan kon padha lakoni taubat. Awake kebak tato rasa cilik ngati terlanjur basah ya sudah nyemplung sekali. Sing sing durung tato ora usah nang ndata tatoan. Sing wis tatoan apa mlebu tatone kebak sawah. Lengan kanan gambar ulo ndak seneng isor kloget-kloget. Muka-muka jelek kumpul temeriki wis nganggo peci dadi Islam sing tenanan nggih Mas. Nggih dibantu kalian sedaya para masyarakat lan masyayikh, muka-muka anak-anak kita pemuda kita dados lare sing bener-bener taubatan nasuha, dados lare kang saleh, lare kang miguna mugi ngagungna sabangsa. Amin Allahumma. Jadi karena doa penutup menika badhe dipun imami kalian nasional kirong Romo Kyai Haji Zainal Al-Hafidz kangge imami dakwah santen menika. Hari ini luar biasa masyarakat wonten RT 04 Musala Al-Hidayah warga masyarakat Buntus, saya minta tepuk tangan dulu dong. Kota Nisanya luar biasa hari ini. Sing keprok utangnya lunas kabeh. Amin. Amin. Banter ketor utangnya akeh. Muka-muka rezekine sing barokah. Kita semua ditetapkan imane, ditetapkan islame, ditambahi ihsane. Paringi sehat panjang yuswa, nyusahi manfaat ingkang barokah. Pun paring dunya saleh-salehah, warga masyarakat ingkang ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, mungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Yang pengampunan mbak pilih mangke salamannya kok mbak tamannya luruh ibu kan saya sampai salamannya kok cengkeng-cengkeng karung jiwit bu nih tangannya kula kebek budal kalau cakaran ibu-ibu nih budal badil ini gusai kula ngerti ke perapopo tangannya kena cakaran ibu-ibu insya Allah niku cakaran singgo berkah ngerti. Amin. Cuma kadang aku yuk Herman ya heran ya aku kadang-kadang heran pak iki muslimat apa trio macan mbak Bini. Lah yo salaman karo nyakar. Enggak masalah, enggak masalah. Terus tangane kula niku jarang mulu se padha karo tangane tukang lemeni ta mriki. Mudah-mudahan nambahi berkah supaya lepat ngaji pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Matur manut sangat para masyayikh kami yang hadir, kersa membimbing kami warga masyarakat Buntu Bakal. Kula terima kasih telah mendukung kami muslimat NU wonten ing ngene Bakal lan keluarga besar saking pemuda wonten ing ngene Musala Hidayah. Sapi bare doa mugi-mugi jarang kontur kanthi rahayu licin dodol kali saking sami kula menapa inangi mali sanes majelis Allahumma usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imam ikan yang akhirnya kira Romo Kiaji Zainal Al-Hafidz. Cuma gak sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Semoga doa tipun imam ikan Romo Kiaji Zainal Al-Hafidz. Sallu ala Nabi Muhammad. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى ولصحابة سيدنا رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا الله في هذه الحفلة يا الله حصل مقاصدنا وقضي حوائجنا ويسر أمورنا من أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وتلاميذنا وذريتنا ومن حضر في هذا المجلس يا الله
من أهل العلم وأهل الخير وأهل القرآن وأهل الدعاء وأهل العبادة. قال تجعلنا وإياكم من أهل السرور والضير والدوير والمعصية واجعلنا وإياكم من عبادك الصالحين واجعلنا وإياهم من عبادك السالمين واجعلنا وإياهم من عبادك الفائزين واجعلنا وإياهم من عبادك المتقين واجعلنا وإياهم من اللهم الذي أنت عليهم. اللهم يا الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل دخل والفوز بالجنة والنجاة من النار والعفو عند الحساب والفوز. اللهم اسقنا غيثا مغيثا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك ورزقنا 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 وأنت خير الرازقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Thank you.